Wilujeng siang, wilujeng pinanggi sinarengan Pak Kepala Seni Kuda Kipak Jawi Asli Satrio Wahyu Kudo Dusun Krendeng Desa Krendeng Kecamatan Gondang Tulungagung punya Jawa Timur matur suwun Oh
Elsa Pro Audio. Niki dumateng para sutrisna budaya kang putra putri kasatu kehormatan lumaras sowan wonten ngarsa tiga sami kepareng kawula sakadang mitra ngaturaken salam taklif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sing kawelasanipun Gusti Kang Agung kawilujengan katuturmatan saha jiwa kasarina dumateng kula panjenengan sami. Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Nuwun kejeng dumateng saguhi para pepundhen para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang tuhu pono ing pamawas sedaya ing pitutur ingkang satu kehormatan. Nuwun kejeng dumateng saguhi para alim ulama, para masyayikh, para kiai, buyayi ingkang rinten kalawan dalutan sasinandi kitab suci wahyuning ilahi ingkang satu kalau takdimi konjung dumateng sagunging para pangemban-pangembating praja satriya negari anengge tiga pilar desa Supramba dumateng Bapak Kasur, Bapak RW, Bapak RT kasatuhu kawula takdimi kawula hormati dan konjung dumateng Baraya Agung Mbak Maryuni ingkang satu bagya mulya dumateng para sutrisna budaya satriya wahyu muda ingkang satuhu bagya mulya.
Dinambaran saya agungi Pancasila tansah kadherekaken manungku puja kunjuk marang kesanipun Gusti dan ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih ingri kalenggahan enjing siang punika kawula sakadang mitra pakempalan seni jaranan Jawi asli kang winastan Satrio Wahyu Muda ingkang madepok ing Ladan Desa Ngrendeng Kecamatan Gondang Kadipaten Tulungagung. Mundi dawuh saking panjenenganipun Mbak Maryuni anggenyo tasyakuran mbok pilih duh ing wuni panjenenganipun Mbak Maryuni anggenipun makarya wonten ing leladan Hongkong mbok pilih tansah kateman Waluyo Jati tansah pinanggih Basuki Yuhono sageta bangun bebrayan sageta sukses panjenenganipun Mbak Maryuni gadai nadar badhe olah gladi dening para putra Satrio Wahyu Muda kanthi sineksen ing dinten punika kalian rawuh panjenengan sami katitik ing dinten Minggu Legi Surya 8 Februari 2026 kang kaleres ing wuku Menahil ruah punika nadaripun Mbak Maryuni mugi-mugi dados sasrana keluarga besar Mbak Maryuni tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kertolan raharja sumrambah dumateng warga masyarakat ing leladan dusun Gambrengan desa Sidomulyo Gondang Tulungagung ayom tentrem gemah ripah loh jinawi kertolan raharjo baldatun toyibatun warobun gofur amin amin ya robbal alamin. Mugi-mugi sineksen ing dinten punika mugi-mugi boten wonten dewa ingkang mutangake boten wonten kala ingkang nagih sageta luar ing dinten punika Teguh Rahayu Wilujeng Baryagung Mbak Maryuni Bejo Waskito Vidini Hatal Akhirat amin ya robbal alamin. Niki dua para sutrisno budaya kanggo daraboten kasatu hormatan boten kata lupe. Ingri kalenggahan siang punika kawula mitra sareng kaliyan Elsa Pro Audio juru pita swara ingkang sampun kondang kaluka. Mugi rawuh kita sakadang mitra saha kadang-kadang YouTuber Indonesia. Mugi tansah pinanggih Basuki Wono Titi Purwo Madya lan Wasana jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya rahayu kang samya pinuju Satya Wahyu Muda semoga nuwun ambek pasang kalimat apik ditebihno ditolak sre signap beto hilatuni dumawah ing tawang toang gandrengan